Rono dipun ayahi dumateng abdinipun olah beksa sak gaduke sak nyandake nggih. Abdinipun kaya dene lelucon nggih. Nah, ayo. Monggo tarapipun nembe pasinaon. Mbok bilih wonten kekiranganipun anggenipun olah beksa saking warga murid SMA menika nyuwun pangaksama. Ngawe saking para prajurit ingkang nitih turangga kerjang kanong kalia kipra wasa toka bunga reok raga toka wegam biro lajengipun wonten gegeduking warok tuwa tuwangganing warok ya nggih kakek Mito Mejo iya alon-alon Mas dak tiba nggih Mbah alon-alon Mbah dalane lunyu lho Mbah nggih oh dadi ati lho nah ayo awas. Warok niku warek sesorah suci nggih. Mula nek sinau karo kakek kene to mejo sing tenanan. Men ora lali. Nah. Ayo. Ha. Eh. Ha. Ha. Ha.
ditangkep jojo lantaran bau antaran itu mejo karo menggolo latala nih waruk siman gladen yudo kalian waruk suro menggolo pecute ora muni. Niki. Kanongan. Niki, jumedele kanongan. Margo mlambu dayane lenga jayeng katon. Pating tropak, pating krosak, pating jredul. Kanongan kalau wau ya orang hitung sipe, ono setan dene, orang hitung sipe, ono atraksi nih sak gadu-gadu sak nyandak-nyandak tangane diobong nah cocok karo awane nggih nah niki senajan tarapi pun lebih pasti naon wis ketok gagah ketok mentereng kanongane yo tegak awas thank you.
bangga. Tepuk tangan. Monggo putrane Pak Guru. Sing ajeng numpak monggo. Nyumanggaken monggo. Mangke jiko gambare langkung sae. Monggo. Putrane Pak Guru monggo, Pak. Nggih monggo, numpak. Ayo Mas, Mbak, jatilane numpak siji, Mbak. Ayo, sopo? Monggo, Mbak Lia numpak, Mbak Lia. Iya, dodok sih, dodok, ditumpaki jatilan. Ora apa-apa. Thank you.
Terima kasih.